Hah, betul. Tangi, tunggu aja kapan lagi gandengan? Buset dah, bocah berisik banget. Sepi banget ya, nggak ada bocah sama sekali. Duh, ngelap banget nih. Cari minum dulu ah. Teh, enak banget teh. Banyu. Lah iya. Besok-esok kena apes. Ya nong kowe ndinge. Jangkrik, esok-esok pandangannya wis rame nak ke mau moto. Wis sama soalnya tulang-tulangan. Wedi kungku nek putus. Wedi wedus si pakannya ndak mare kelingan. Masa Mas Kancil bepadake wedus, Dik. Pak Mul, Dik. Ayo dengan sekali, Dik. Ayo, ayo. Oh, Pak Mul Sadboy. Dik melaku dewe, Pak. Di gandengane. Oh, rasa ngececel, weh. Enak orita ya ora bakal tak duduh-duduh kayak kowe. Soalnya gua tahu lo juga kucing garong kan. Arep nyandi kayak Pak. Telo rene sik rasa sok sibuk. Ora sudi. Wong kok arek kok diadekke obat nyamuk. Ora Pak, tapi enek obat nyamuk e nek rencanaku arep dadekke obat tikus. Mampir kene sik lo Pak, sombong men to saiki. Kowe kuwi to sing sombong. Wes, gek kok nyapa nek aku kon lungguh kene. Gek lungguh-lungguh sik ngene lho, Pak. Ak, Dik. Ak. Iya, Mas. Aku iya, Dik. Oh, nggih purun to, Pak? Nggih, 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 nggih. Kayak ono laos iki. Iya, iya. Ah, Pak, Pak. Ah. Sopo iki? Sing jangkrik lho, Bos. Tisune, Dik. Yo Allah. Sorry ya Pak ya. Padake berapa mati pajak kae ali ngelapi kanggo lap. Ah, Dik. Ah, ah. Ngomongnya Dik, ngomongnya Dik. Iya Mas. Aku yo keselak Dik, aku yo mimik Dik. Bahaya watukmu iki Pak. Lek ngene wong ngerti nem mati, watuke ngono kuwi masalah. Oh, main obat iya, Pak. Oh, iya kene, Mas. Ngombe obat ya, Pak ya. Weh, weh, weh. Ora usah. Ora usah ngobat. Wis to, Pak, ora apa-apa manut to. Weh, tapi Dik, tapi Dik. Mantap. Puas, puas. Muke gile lo. Buset. Orang tua kerjain mulu. Ayo, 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 Peppershop Kaki Lima sudah dibuka. Menerima jasa potong rambut, potong kuku, potong bulu alias dibleh. Ayo, teko keri, antri dicek, teko dicek, antri keri. Tong, jolali, ditoto kartisnya, ya. Siap, Bos. Ini, tak tangannya sepedanya, kartisnya tergantung sepeda, ya. Gun gue piro, Pak Atong. Ya, siap. Siap, Mbak. Tak jelas sepedanya. Oh, cukup 500 bagi Mbak. Oke Pak Otong. Pak, makasih. Eh, gonku piro? Dulu peda sik jok. Nah, peda murah kok gembos sih. 10.000.
nak lagi buat tiket konser Eko tuh. Aturan. Yo. Lah aku berapa tong? Weh. Lah kendaraan mundi? Aku ora nggo peda, Pak Tong. Ora iso. Kudu nek sing dipakai. Sopo sing tak pakai, Pak yo? Sandal eh. 2000. Sandal. Oke oke, tas tas. Rapo rapo. Ya, Pak. Nih, duite. Bocah yang kena. Wah, monggo Mbak Lastri sugeng rawuh. Monggo. Enek paket apa itu, Kang Yat? Oh, macem-macem Mbak Lastri. Kata, enten paket potong rambut, potong kuku, potong bulu, potong didit enten. Monggo. Pilih. Apa ya? Penake? Potong kuku ae, Kang. Piro regane? Oh, harganya tergantung. Nek kukune ireng-ireng kaya ngene Joko ngono tilas yo ngukuri lakang, ngono kuwi larang. Sak drijine 50.000. Tapi nek kukune resik-resik, sak drijine 2.000. Nek ngene iki Kang, piye? Ya opo sih iki kukumu? Iki gratis ae, Dik. Penting barokah aja kok. Ayo iki. Mayan, skor modal sempritan tok. Wis oleh tosket. Tiga layar-layar saya iki. Pun beres, pun rapi. Tapi ngeten Mbak Lasri, sementara ampun diagem riyen kagem aktivitas yang berhubungan kalih kuku. Misal, kukur-kukur lakang kados limam ampun riyen. Lah, nyarep mangan piye, Kang? Yo. Didulang sapa sik ngono lho? Ya sapa sing arep dulang, Kang? Lah sapa lho nek kulo karo driji ngene iki yo, Mas Yuyan. Oke. Okay. Ya wis ana, Kang. Suwun yo. Ya, saya coba lirin neh ya. Ayo sapa, lanjut ayo. Aku sih. Aku sih nyerobot ta kowe iki, toko keri. Dari Suyat malu antri dhisik toko keri. Toko keri antri dhisik. Lah iya kok tekomu keri apa dhisik? Keri. Berarti oh iya, antri dhisik ya. Oh iya, oke, cek, antri dhisik. Ayo, paman. Yo. Wes, kene njaluk dikapake iki. Potong, Bos. Menumu ora sing masuk. Les, apa njalukmu paket apa? Paket apa? Segala jenis model sak kuasai jok kowe karek njaluk apa ya? Enek moha, mandarin, cepatene, cepat maling baru dibui siap mapan cukup nalarmu menengah to menemu aneh-aneh pokoknya ini potongan itu sing rapi kayak vino lho kowe ngelak kecup lho kowe menengah iya iya wuh wes rawam ini pol pokoknya cuma antrian aku ini kok iyo ya kecepat ya apa kuwi mah tumpah-tumpahan ya ampun kok nang dhewe doane pedang lah ditumpahi. Tai. Mas, sori tong ora roh aku ya neneng. Wong iki mang yo. Sori ya tong ya. Salah iki pedang. Ya kan ya kok ora kira. Wis. Motor kur nepek ra digoyong ngono kuwi. Ya pentong, timbang ngrepet yo kur gumecek tok ae. Kok iso iki opo iki totaran? Wes. Uruh iki, Mang. Tak kira rambut aku tuwa dewe ngene. Dadi alah kocomu mandaran iki piye? Ngawur ae iki. Ah, iki karo tamu to iki. Bunga loro, gunung loro. Iki enek matamu. Pemandangan lu koco. Wes ke dalem opo wes salah ae. Mana toh? Cocok. Keramas parup A. Kalau A tuh sih. Menang sih, menang sih. Cek.
Sana le atus lungguh to ayo manut to iki profesional manut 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 soale apa? Nalarmu lho, nalar demit. Pelanggan kok ngamuk malan. Nek nurut aturan, iki pengeringan. Piye gelem ora nek ora gelem minggat ta ora mulih ana? Gelem otomatis kudu dikeringke iki. Ya wis ae mapan. Aduh, jog dryer kok ning omah. Alah, kowe iki tukang foto apa tukang arit to iki? Ngene, ngene, ngene. Ayo. Piye, piye, piye. Ngene, akal, akal. Sik. Sekiye toh aku sing ngantri dhisik ki. Kowe-kowean. Malah kok rudur-ruduran kok. Tekomu kere apa dhisik? Dhisik aku timbang Partono ya. Lah iya yen tekomu dhisik berarti antrimu Harry. Nah, mudeng ngono lho. Wis antri sik kono. Aki, kowe no apa paket apa? Mbleh gulu ya. Arep mbleh dhewe iki ra dilading aku. Ki piro biayane iki kabeh? Kari nugele no. Yen nganggo PMS 10.000, nganggo lading 20.000. Yen nganggo ganco 30.000, nganggo sensu 50.000. Waduh, lah duitku ki kur kare 5.000 iki ya. Gek piye? Iso apa ora? Iso, boleh diracun lagi dibakar teko omah ya. Ya ya wis ya. Ora apa-apa yen ngono penake. Yo kalah wong kene manut diracun ya. Piye? Wis surung. Sik to, kulitmu rada kandel beda karo baturmu. 15 menit kas. Wis Pak Mul. Iki ke aku karo Dik Laura jalan-jalan sik. Sampeyan mulih sik. Gah, ya melu tau. Lah bisa apa aku ning kene? Ya wis ben melu ae lo, Mas. Pedhamu kan tak bensine. Ah, iya. Ya wis, Pak. Kowe melu, tapi kowe ngarep ya. Oke, siap. Dil ya. Dil. Sah. Oh. Nah, cepat, teman. Ayo. Adik. Lah mati lo cel. Bensinnya entek pak. Tapi es kadung di lo. Aku harus Laura numpak sampai nyuruh kau nimburi. Beh, nanti ngono karmi piye to cel. Es kadung deal perjanjian adalah perjanjian. Rusuh ini. Wes nang tok, turun. Jalan nih, baru bang. Jadi kelaruan ni Arab, ada yang beli. Wes, bar kafe ini siapa sih kau? Kari aku pakai tanda singkat. Kari potong titik alias sumat. Sumat tidur pun oleh ya. Oleh, wis to, ping 5 ya oleh ngasih resik muges apilan roto. Biayane? Kare nanteng danamu, njaluk murah ae, cepet ke kiri. Oh, cepet ke kiri to ya. Mau. Tak bacok nganggo parang ragate 50.000. Kira nganggo gunting 100. Pengen roto penak di laser ragate 350. Sing wis canggih songko laser enak ya? Enak, nganggo HP. Tak downloadne aplikasi ini sih ya. Engko nek wis dadi tak klik engko tugel dhewe. Nganggo HP. Oke, cantik-cantik, cantik-cantik. Woi. Ya, wis poro iki. Sak gareng ya. Seto 15 menit kas mendung lho. Cel, ora sago aku. Banyu-banyu. Cel, banyu, Cel. Apa iki? Kok iso golek wis banyu. Wujuk ae. Ajaremu banyu. Saiki Mas Oke, Beb. Yo selamat istirahat ya. Bubuk yang manis.
Eh, Pak Fani. Ya aku cel, kon dorong. Ming cedal lo Pak Mol. Gak tuku bensin nih kono. Pengen aku son bilang cewek kaya kue cel. Tenan? Pengen tenan? Eh gue liat apa kalau gara aku? Ya, tapi kue rasa gak rapi aku nih lo. Orang apa tenang aja terlalu aku. Kapan bu? Tak mana yang beri ini? Iya, iya. Ayo ke Pak O. Oh, ya. Oke. Aduh, hujan deras. Iya, mananku. Kalau minggu ramahan. Ah, aku punya itu. Hutan. Ya, cek ini kono. Planningnya bleset nih, Pak. Iya, planning ini. Dan dulu ini, yuk. Gue yuk main sopoi, Ben Madun. Pak, pucuk di cinta ulang putih, Pak. Oke. Apa ini? Gue tukang menyuapin. Ini lah, main lastri, Pak. Apa ini? Ya, gue main lastri. Sampai kan nanti. Ya. Ayo, pindahin. Masalah jok ora kroso setengah 6 jam kerja sudah selesai iso ya. Lah iki urusane piye? Aku yo ngene iki. Das. Kompos. Wis tipe yo oke yo mak ame sampean, Mbak. Boleh saiki nambah neh? Hah? Oleh. Tapi kau gantan di tulang ya. Oh, kurang tuh, Pak. Ini. Banyu, Mbak. Oh, banyu. Buset dah. Apa ini? Tangi yo. Turu mulu kurang dengar. Buset. Ha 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 ha